Kekarane wong akrami. Depan apa? Itu tahun berapa? Nah, terus kan piye neh? Itu tahun berapa? Karena ada uang kamu tutup bono tutup rupo. Aduh, udah kira nggak laku. Oh, udah nggak laku terus sih laku piye? Ya bono ya rupo. Oh, mono. Nek aku ya bono ya rupo. Oh, rada celudak kowe ya jeng. Ya. Maunya dapat dua-duanya. Ya dong. Mana ada gini hari. Hari gini tutup bono tutup rupo. Apa? Ya Allah, itu yang rupanya lele mah payu. Aduh. Tutup bandong tutur opo. Jonggrang aja dulu minta 1000 candi. Iya kandane. Oh ngono, pantesan Pak Di tadi minta air ono jonggrang ya. Lali aku ngono. Among ati pawe. Amin Pak RT-nya jauh banget. Ya Pak RT, ngono kok ya. Pak RT. Ibu eseng duwe iling-iling manjumasan kepriwe. Luput pisan kena pisan. Yen kahampang luwe kahampang. Yen gampang luwe gampang. Oleh nak ana wis sing bagus, duite akeh, wong gampangan. Kowe semprintil ya, Jeng. Ya Allah. Nak wong raine bosok, wong gampangan, kowe semprintil. Ya kaya ngene iki aku mau ngene iki. Oh ngene iki mah. Rai-raine iki kaya ngene iki gelem. Tampang nak wong Jawa ngarani tampang ramboyis ya kan. Yen angel angel ka la hangku ho tan kena hati numbas harto. Sing kaya ngopo ayo mung nyatane kala akon sebene tutur rupa mung nyata.
rena wangi dadi ati eyang wong prasaja Hey.